Jalut, Rojo Mesir. Wajunutihi lan piro-piro bolone Jalut. Kalu mongko padha ngucap sapa Talut wa ashabihi, berarti bersamaan orang-orang mukmin. Rojo Talut wonten metu dan merangi Jalut dan sak apa jenenge tentarane. Kalu mongko padha ngucap sapa Talut lan wong-wong mukmin sing ma'ahu, olae jumlahe 80.000 dicoba karo Gusti Allah Taala ora oleh ngombe bengawan, banyune bengawan ngono, ananging oleh ngombe mung setitik ngono. Dadi olae sanan syariba minu falaisa minni ngono. Dan dadi lek dene iku mau kok apa jenenge padha ngombe mongko ora digolongno ngoten golongane Talut. Jadi tinggal 313 orang. Nah, jadi sing iman anut ngoten maring Talut. Lah merangi Jalut sak apa jenenge prajurit sing jumlahe ana 100.000. Sampeyan bayangno. 315 nglawan wong 100.000. Jadi bolone Talut ngoten sing iman-iman sing gelem maju perang oleh asale yo kita itu ngoten sampean wong bani Israil njaluk dikek utusan dikek raja cek iso mimpin dengan peperangan terus perang sabilillah karo Gusti Allah Taala dituruti ngoten ya iku mau ditekake wong sing dhukure sak dudeke tekene mau ngono dadi sing rupane Talut ngoten Talut iku bolone jumlahe ngoten enten 80.000. Ananging dicoba karo Gusti Allah Taala ndongone dina sing panas mulai iku lagi budal perang mau ngono nduk tengah dalan saking panase kepethuk kali kepethuk bengawan tapi dilarang dan dadi dilarang dadi Gusti Allah Taala innallaha mubtaliikum binar dadi Gusti Allah Taala nyoba ngoten nglawan bengawan iku mau pamang syarigami nu falaisa minni dadi sing sapa wong ngombe ngene iku mau ora digolongno golongane wa malam yat am fa innahu minni illa mari tarfa'u fatam biati dadi sing dene patuh ya digolongno apa jenenge golongane ngoten ananging padha nyawuk mung sak cawukan ngonoe ngono polae masih sak cawukan iku tambah dadi kuat ngono dadi kuat omongi ngono dadi kuat ngoten dadi kuat sing sing apa pakeake mung tambah lemes awake tambah jerih wedi karo mungsuh. Dadi sebagian padha nyono lek dheweke kuwi ngoten apa jenenge ana sing mengatakan qulu la taqata lana al-yauma bi Jalut wa Junutih. Dadi roh golone Jalut ngoten sing 100.000 mau ngoten wis mundur ngono imane wis ora kuat. Ana sing padha nyono qala ladina yadunnuna annahum mulaku wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan bi idznillah. Dadi sing padha iman-iman wis semangat tambahan ngono. Dadi roh Jalut sak apa jenenge prajurite sing jumlahe 100.000 ngono. Dadi ku padha giat tambahan ngono. Kambing fiatin qalilatin dolabat fiatan katsira tambi idinillah. Dadi pirang-pirang wonten golongan sing sithik iso menangno golongan sing akeh kelawan oleh idine Gusti Allah Taala. Ngono dibarengi izine Gusti Allah Taala. Menang dadi ngono. Dan dadi ngoten oleh wallahu ma'asabirin Gusti Allah Taala nyertani wong sing padha sabar-sabar kabeh. Dadi sakwise Talut metu menawa perang bertemu karo Jalut sabalane padahal wong sing padha iman jumlahe hanya 313 orang melawan 100.000 orang. Dan qalu padha ngucap sapa Talut ngoten wa ma'ahu serta wong sing iman-iman ngomongi ana apa Rabbana afrigh alaina sabra wa sabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana aduh pangeran kita afrigh mugi ngesoake panjenengan alaina ing atase kita sedaya sabron ing kesabaran. Dadi wong 313 ngoten perang
karo wong 100.000 sampean bayangno dhewe. Satu banding piro lho? Wong siji apa jenenge lebih dari 1000 orang. Wasabit lan mugi netepake panjenengan ada mana ing kelamaan kita. Wang surna lan mugi nulungi panjenengan ing kita. Nulungi ala kumil kafirin ngalahke kaum-kaum kang padha kafir-kafir kabeh. Lho. Kita tindungo duh Gusti mugi panjenengan soake kesabaran. Ngono. Dadi njaluk dikeki kesabaran. Ngono. Wong 313 nglawan wong 100.000. Bayang noai perang perang wong biyen ora kaya saiki. Nah, perang wong saiki masih wong siji lawan 1000 iso. Lek wong 1000 mau meneng tok ora nggo senjata. Ngaten wong siji nggawa meriam umpamane atawa nggawa tank baja iku gak wong padha pegange adu arepan. Wong 313 mungsuh wong 1000 apa jenis 100.000 orang. Jadi Duh Gusti mugi panjenengan ngosongake ngaten ngesokake dateng kita kesabaran. Jadi artine tetep ngoten wong iku mau memang asale wis dijaluk ngoten. Dadi nekne kepengin sabilillah. Oleh sabilillah ngamal tertinggi. Ngoten. Dadi iku ganjarane sing luwih gedhe di hadapane Gusti Allah taala. Dadi dadi afri alaina sabra wa sabit aqdamana mangsun alal qaumil kafirin. Fazamuhum biidinillah fazamuhum mengkonuli cambuk apa ya roket perang sing temenanan iki lho tawuran sing temenan sapa Talut ngono hum merangi hum ing Jalut sakulone biidinillah kelawan izin Gusti Allah taala pakota ala lan mateni sapa Dawud Daud nonton Daud iki apa jenenge saderenge diangkat dadi nabi. Iku wong tukang angon. Wonten Nabi Daud ku tukang angon. Dulure jumlah itu wedok kabeh. Wong tukang angon nek jamane biyen. Nguyu jono macan ya ana binatang buas kendel. Kendel. Wonten dadi apa jenenge bolone Talut iku mau sebagiane kuwi enten wong lanang sing jenenge Daud. Sadurunge dadi nabi. Wakotala Dawudulan mateni sopo Dawudu Dawud mateni Jalut aing Jalut wa tahulan paring ing Dawud sapa Allah Gusti Allah al-mulka ing kerajaan wal hikmata lan ilmu hikmah wa alamahulan murui ing Dawud mimma saking barang ya Allah ngersani sapa wa iman lho dadi nang kono ana arek nom dadi ketika Talut bersama orang-orang mukmin sing jumlahe 313 roh ngoten 100.000 orang mengkeret mengkeret karo sing maju asale terus apa jenenge nggih saya mboro sapa-sapa sing wani disiki ngono kotake hadiah ngono hadiah iku jamane biyen ngoten ora mung harta benda dadi apa jenenge Talut kuwi duwe anak wedok. Nggih saya mboro. Sapa-sapa sing iso ngalahno Jalut. Ngono. Iku dipek mantu. Manten terus dikei separo saka kerajaane. Ngono. Dadi wong biyen niku ngoten. Tentu wong Daud iki wong nom sing kuat dikei kekuatan karo Gusti Allah taala. Dulure pira iku wedok ka kabeh. Sapa metu ngono. Manten senjatane napa? Mboten bedhil, mboten pedang. Watu 3 liter. Ngoten watu nang karo ketapel. Dadi ketapel. Watu sing digawa iki lho ngomong. Ngoten Daud, ngoten. Dadi aku gawa nen. Engko apa jenenge tak mateni Jalut. Ngoten sak bolone ngoten. Dadi watu lho ngomong ngono. Bareng diketapelno. Ngono jenenge tukang angon, tukang anu alate ketapel polahe. Tukang angon jamane biyen ya ana macan, ana asu segala-gala mangane weduse iki ketapel dari jarak jauh. Ono kendel pinter tukang ketapel. Ketapel kena dadane ngoten. Nembus ngateh wong 30 di belakang iku matek kabeh. Lho ngono. Dadi rajane ku mati mundur akhire mundur.
Nonton. Jadi sung jumlah 100.000, mana ya? Jadi wong 213 ngelawan wong 100.000. Nonton bareng Nabi sedurunge dadi Nabi. Daud mau ngetapel, Jalut diketapel, ngono ya. Nembus dodone ngantek memburi ku 30 orang melu mati. Ngoten. Saking kuwate. Tapi ini lah tentune. Wong watu lho. Wong jamane biyen niku alate napa? Pedang sing dawa-dawa ngono kae. Kate iku mau ngalate napa? Ketapel. Nggawa watu telu tok. Ngoten. Dadi ki nembus, akhire mati digowo diatur nang gone Talut ngoten. Wong mau wis ngomongi wa ta wal mulka wal hikmata wa lamu miman imayasha. Dadi Daud mau kemudian apa jenenge nggawa jasadmu diaturno nang gone Talut. Wong dene iso mateni mau. Dadi Talut akhire mati ngoten. Dadi rajane mati wong jamane biyen ngono. Anak buaya mundur kabeh wedi wong cara sing aku kuat kayak rojone mati ya, ngono. Berarti aku dan seng mata ini apa jenis Daud tukang ngangon lo, tukang ngangon pedus, melanda orang orang ngeremeh no, uang biyen nabi nabi biyen itu ngono pekerjaan yang cili itu tukang ngangon kabe rata rata, dan rata rata tukang ngangon. Senggo Nabi Daud wa atawahul mulka wal hikmata wa allamahu mimma yasha. Jadi Gusti Taala nuri maringi ngene kerajaan ngoten polae mau wis menang. Nah, terus dadi selamat ngene dadi negara Islam ngono. Dan dadi Nabi Daud kuwi ngoten dikei separuh wilayahe apa jenenge Jalut iki mau apa jenenge Talut ngoten nggih. Ngoten selain dikei mantu ya dikei hartane separone karo Gusti Taala diangkat dadi ratu ngono polae apa jenenge selamat 7 tahun ngono. Dadi dan dadi semangsa 7 tahun iku. Wal hikmata lan dikengen ku hikmah. Wa allamahu mimma yasha. Lan Gusti Allah Taala muruki maring apa-apa sing digendaki. Lha dikala iku Daud kuwi ngono ya. Diwuruki karo Gusti Allah Taala. Ngoten. Wesi dicekel ya lek kaya napa? Kaya benang. Ngono. Jadi besi dicekeli kaya benang. Jadi dianyam digawe napa? Ngoten. Cara saiki ya pakaian anti peluru. Ngono mbiyen iku ya napa jenenge baja didadekake apa jenenge tamenge oleh perang nalikane dibacok ora mempan niku ngono. Digawe klambi keri, cara wong kuna nang arene klambi keri. Klambi keri kuwi klambi dari baja. Jadi Daud ngoten iku apa jenenge sing duweni saudara 7 perempuan tok. Ngoten niku dikei kemuliaan karo Gusti Allah Taala, dikei dadi raja, ngono ya. Yo dikei dadi nabi, lho ngoten. Oh jaman wong Bani Israil iku baru pertama kali ketemuane wong Bani Israil yo selain dene dikei derajat nabi, yo uga sekaligus dikei derajat dadi napa? Dadi cara kene jadi presiden cara kene lho ngoten. Dadi nabi ya presiden. Dadi awal mulane ngoten Daud diangkat dening Gusti Allah Taala iku mau. Ngoten nggih. Dadi wa ta'awul mulka wa hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Walaula daf'u Allahin nasa ba'dahum bi ba'dil lafasadatil ardu walakinallaha dzu fadlin 'alal 'alamin. Walau ladaf Allah ilan lamuna orang-orang penolai Gusti Allah Ta'ala anna sa'ing para manungsa ba'dahum sebagiannya para manungsa bibatin kelawan sebagiannya lafa sadat yaktini dadi rusak opo al ardu bumi walakin Allah lan tetap ini Gusti Allah Ta'ala iku du fadlin zat kang agweni kanugrahan alal alamina nyatase wong alam kabeh. Dadi dawuh Gusti Allah Ta'ala lamun ora ana penolae Gusti Allah Ta'ala terhadap menungso. Dadi menungso sing padha dolim iku wampane kok dijarno. Dadi satu sama lainnya saling membunuh nganti saiki saumpamane. Tetapi ini Gusti Allah Ta'ala walakinnahu dzu fadlin 'alal 'alamin. Tetapi ini Gusti Allah Ta'ala duweni fadl, duweni kanugrahan. Jadi Daud dikai apa jenenge apa dikai kitab karo Gusti Allah Ta'ala sing rupane kitab apa Zabur. Ngoten nggih.
di kitab Zabur ndak kono wonten enak ilmu hikmah lan diwului apa-apa wonten dadi sing digendaki dening Gusti Allah taala wonten dadi Daud kuwi apa apa jenenge iso niku merintah ndak nggone wonten dadi ndak nggone menungso ya ndak nggone hewan wonten dikuasai nguasai wonten bahkan keturunane tambah luwih luwih dukur Nabi Sulaiman keturunane iki. Dadi Daud kuwi dikeki karo Gusti Allah taala, dikeki kerajaan, ya dikeki ilmu hikmah, ya diwurui maring apa-apa sing dikendhaki ya iku mau rupane besi, ngono ya, besi iku. Nyekel besi ku kaya sampean nyekel ote-ote ngono, kaya nyekel benah ngono, ngono. Kena dianyam. Dadi besi kena dianyam, dicekel Daud kuwi ngono. Dicol Daud itu apa jenenge kaya kaya sampean dondong-dondong ngono ngoten niku didadekno klambi kerik digawe alat perang niku. Dadi lamun Gusti Allah taala ora nolak nggone wong-wong dolim ngoten dadi donya niki dadi rusak. Dadi padha panten pinaten ya berhubung yang mau dituruni nah kitab Zabur ndok kono apa jenenge kanggo ngendhaleni ngoten. Jadi lho kono ana hukum-hukume Gusti Allah taala. Oleh Gusti Allah taala du fadlin alal alamin duweni kanugrahan ngateni atas wong alam kabeh. Tilka ayatun wa inatsluha alaika bil haq wa innaka laminal mursalin. Tilka utawi mengkono-mengkono cerita iku ayatun wa tanda bukti kekuasaane Gusti Allah. Nataluha macaake sapa ingsun Allah ing ayat-ayat wa alaika ngatasi sira Muhammad bil haqi kelawan hak kelawan bener cerita-cerita ngono kuwi niku ayate Gusti Allah taala sing diwacakno Gusti Allah taala terhadap Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi ora laren buka buku, ora laren maca ndok buku, ora laren takok sejarah wong biyen-biyen ngono ya. Ora laren takok apa jenenge wong-wong sing pernah melakukan ngoten. Dadi diwacakno karo Gusti Allah taala, dikeki ngerti karo Gusti Allah taala. Diweruhno wong biyen-biyen niku, kelakuane wong biyen, lho ngono. Ngoten. Dadi bil haqi kelawan hak kelawan benar. Ngoten. Dadi apa jenenge Kanjeng Nabi niku ngoten wong iku wahyu memang. Dadi ora laren maca buku. Orang laren cara wong saiki orang laren buka-buka HP ini you know. Langsung dikeweruh karo Gusti Allah taala diwuruhi diwulang wong saiki laren lho laren ngene iki laren maca buku apa jenenge sing duwe HP laren maca HP ndoleki nang gone napa ngoten lho gone kono iku mau ana keterangan-keterangan iki juga tilka ayatu wa inatsuha alaika bil haq wa inna kalan sedune sira Muhammad iku laminal mursalina yakti saking golongane wong kang den utus kabeh lho. Dadi ku sejarahe apa jenenge raja Talut ngalahake raja Jalut niku duweni apa jenenge pengikut sing rupane Daud. Sing Daud iku tukang ngangon wedhus. Ana ya ngoten dadi kuwi alate hanya ketapel nggo watu telu. Ngoten dadi watu sitok diketapelno nang gone Raja Jalut bolong ngoten dadi bolong dodone tembus wong di belakange 30 orang melok mati kabeh. Mundur akhire dadi iku sangka kekuasaane Gusti Allah taala ngoten. Mulane iku kan donga to Rabbana afrigh alaina sabra wa sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Jadi imane dikuatno. Jadi Talut bersama orang-orang mukmin imane dikuatno. Wong jumlahe 313 iso ngalahake 100.000 tentara. Sampeyan bayangno dhewe. Ngoten. Dadi bi idinillah tentune. Dadi iku sangka kesabarane ngoten Talut sakbolone bersama orang-orang mukmin niku wau ngono. Niku ngoten. Dadi iso ngalahake orang-orang kafir Raja Jalut ngoten sak apa jenenge ya sak tentara-tentarane kabeh. Jadi nalikane Raja Jalut iku mati ngoten terus pengikuti padha mundur kabeh, padha wedi, padha menyerah. Ngoten nggih. Dadi niku apa jenenge
sangka kemurahane Gusti Allah Taala. Jadi keapian tentu ditulung karo Gusti Allah Taala. Tentune wong sing sabar iku ya wong pilihan. Pilihane Gusti Allah Taala. Dadi ku sabar. Wis saniki lho, maju perang iku padha karo nyetor nyawane. Wong sedeng-deng arep lho. Qalula ta qala lana al-yawma bijalu tawajumudi. Lho ono sing ngono. Dadi ora kuat ngoten. Dadi dene padha ngucap ngoten. Dadi cara kaya pas kasarane ya nyerahno dirine untuk dibunuh. Wong 313 menghadapi orang 100.000 ya. Ngoten. Ngoten. Dadi apa jenenge? Dadi seakan-akan iku padha karo nyerahno dirine untuk mati. Ngoten. Tapi sing padha iman-iman oh gak ngono. Ngono. Dadi sing wong padha iman-iman omongnya enggak ngono, ngono. Dan jadi kambing fiatin kolilatin, gulabat fiatan kasih rotam bi idinilah. Maten pirang-pirang wis terjadi. Maten uang sikit iso menang noa uang akeh kelawan oleh izin Gusti Allah Taala. Maten pola itu orang-orang mukmin. Maten orang-orang mukmin. Maten jadi apa jenis percaya benar-benar percaya. Maten itu foto karena zamannya Kanjeng Nabi biyen. Maten jadi perang-perang sing hebat-hebat kuwi ngene ya. Sing Kanjeng Nabi mentike menang karo Gusti Allah Taala iku bolane mau dididik. Ngoten. Sing kalah iku kan apa jenenge? Ndongone perang napa? Perang Badar, perang napa niku? Ngoten sing apa jenenge padha ceroboh kae. Tak perang Uhud. Perang Uhud ya padha ceroboh. Ngoten dadi wong kafir padha mlayu gupuh oleh njupuk ijarahan. Ngoten dadakno ku mlayu numbeng tumburine gunung gentenan wong kafir lho nggone pucuke gunung padha manahi wong-wong Islam akhire padha kalah lho ngene. Dadi nggih pelajaran. Dadi kalah taktik ngene. Iku ngoten dadi kabeh kuwi apa jenenge biidinillah tentune ngoten oleh izine Gusti Allah Taala ngoten. Dadi iku awal mulane kaum Bani Israil didadekake nabi sekaligus dhewekne dikeki apa jeneng kerajaan dening Gusti Allah Taala rupane Nabi Daud. Ngoten nggih. Dadi Nabi Daud kuwi ngoten dadi Nabi Daud kuwi nabi sing hebat, suarane mawon tok. Suarane mawon tok. Dadi tidak ada nabi sing suarane ngumpuli suarane Nabi Daud. Banyu mili mandeg, manuk mabur mandeg, angin miyuk mandeg. Lho ngoten. Dadi sangka napa endahe suarane Nabi Daud lho ngoten saking suarane Nabi Daud iki nek maca kitab Taurat ngoten apa jenenge kitab apa jenenge kitab Zabur ngoten dadi Nabi Daud nalikane maca kitab Zabur iku angin sing bergerak leren nangine lho ngoten banyu sing mili mandeg banyune lho ngoten nggih sejarah niku ngoten saking enake, saking endahe oleh maca kitab Zabur ngono. Dadi niku ngoten. Dadi awal mulane wong Bani Israil mboten didadekake nabi sekaligus ya nabi gate dikeki kerajaan pisang. Ngoten dikeki swara sing endah karo Gusti Allah Taala. Ngoten dadi iku iso naklukno makhluk-makhluk padha uga rupa manungsa maupun rupa jin. Ngoten. Jadi ku enten nabi sing jumlahe pinten sekawan apa pinten sing iso nguasai ndonggone kalangane manungsa lan kalangane jin termasuk kan Nabi Muhammad, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Daud lho ngoten. Dadi iku iso nguasai. Ngoten. Dadi apa jenenge ngeratoni, ngerajani ya padha uga manungsa maupun jin lho ngoten. Dadi iso omong-omongan. Jadi so menguasai itu kali Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman tu yang ada nak luk no, ada nak luk no, jin tu yang ada. Misalnya enggak saya yang borohai, ada nisong oleh kerajaan ini. Jadi ada Nabi Daud ni pun ada saking naik suara ni wi, nalikane mojo kitab Zabur, ada ni ikul baru milih so mandat angin sih. Oh, buat terus leren, leren kape. Jadi mendengarkan suarane Nabi Dawud. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus.
Walau syaa'allahu maqtalal ladzina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu walakin ikhtalafu faminhum man aamana waminhum man kafar walau syaa'allahu maqtalu walakinallaha yaf'alu ma yurid. Tilkar rusulu utawi mengkono-mengkono para utusan-utusan iku fadlna mutama'ake ingsun ba'dhum ing sebagiane rusul ala ba'din ngalake atase sebagiane. Dadi mengkono-mengkono utusan Gusti Allah Ta'ala ngunggulake mutama'no sebagiane rusul atas sebagiane. Dadi termasuk kanjeng Nabi Muhammad. Oleh kanjeng Nabi Muhammad Sayyidul Anbiya, Sayyidul Mursalin, dadi gustine para nabi, gustine para rasul. Ngoten niku kanjeng Nabi. Minhum mangkalamallah. Minhum iku setengah saking rusul. Ra elek diwaca ndumah iku dadi jamak. Rusul pira-pira utusan. Lek rasul iku utusan siji mufrad, ngono. Iku kacek fathah tok, ngono. Dadi dia digawe jamak rusul lho kono maknane akeh. Tilkar rusul utahe mengkono-mengkono utusan-utusan ngono. Minhum iku setengah saking rusul man utawi wong kalama kanggo nemi ing manungsa apa Gusti Allah. Ngoten. Warofa lan ngunggulake sapa Allah ba'dhum ing sebagian rusul lan jati ning ngajak. Dadi sebagian rusul kok ana wong ana nang